Yen ditarik kabeh wong ora ana sing gelem urip rekoso. Pengene kepenak urip mulya. Nanging kabeh iku tangih nganggo laku. Ora mungkin wong urip reti-reti langsung kepenak tanpa usaha. Sing wis sukses kae awake dhewe mungkin ora ngerti. Kaya ngopo jerih payah usahane biyen-biyene. Sing disawang kok kepenake. Nyawang kaya ngono kuwi mesti kepengen. Nanging aja duwe rasa iri. Malah dadekno motivasi ben awake dhewe terus usaha ben uripe bisa mulya. Percaya wae, kabeh sing wis dilakoni iki mesti bakal ana untungane. Wong temen bakal tinemu. Sopo sing gelem usaha mestine apa sing dadi gayuhane bakal kelakon. Mula saka iku ayo sing sregep anggone sinau lan ngasah keterampilan ben besok gede apa sing dikarepke bisa kalaksana. Saora-orane urip bakal ora krasa rekoso yen awake mulya. Krasa wegah ayo dikuat. Awake digawe enteng. Ngangsu kawruh golek kepinteran. Syukur bisa gede bisa dadi wong sukses lan bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Kang artine kurang luwih ngangkat sing dhuwur derajat lan martabate wong tuwa. Lan nutupi Allah utawa aibe keluarga. Karena saiki isih kudu prihatin. Paribasan iso mangan acek saben dina kuwi wis alhamdulillah. Mula ora perlu ngersula, ora perlu mongso uripe paling rekoso. Sawang sinawang sing penting apa wae keadaane kudu bersyukur. Saora-orane yen awak sehat tetep iso nyambut gawe. Insyaallah kabeh bakal ana dalane. Ana wayahe. Mergo roda kuwi mubeng. Ana wayah ning dhuwur lan nang ngisor. Semangat ya kanggo kabeh wae donga-dina lan tetep eling marang kang gawe urip. Aku Aliza Husna, njaluk pamit ya, muga-muga apa sing tak samekke iki